nasihat guru saya, kalau orang ilmunya manfaat dan ingin jadi wali, cuma dua. Saya tanya kepada beliau, nopo yai, kuncinipun kalih, siji taat khidmah ring wong tuamu, loro taat khidmah ring gurumu. Ora iso limang wektu, sedina sepisan buh nang wektu maghrib buh apa, wa ila hadrati syaikhina ngono. Ini dibiasakan, ini termasuk bagian khidmah. Iling-ilingo ajarane gurumu, nasihati gurumu, nalika neng masjid, apa nalika neng madrasah, apa nalika neng pengajian apa. Ingat-ingat, walaupun ayat, satu ayat, walaupun kalimatan, walaupun satu kalimat, apa, wesih kilingan, aku biyen kilingan isih neng kene guru ngomong ini.